Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya apa yo? Iya. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Hamdan katsiran thayyiban barakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi tabi'an bi ihsanin ila yaumiddin. Para sederek sekalian, rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Enjang sak menika Allah Subhanahu wa taala maringi kesehatan dumateng kita sekalian, keimanan lan nikmat sanes-sanesipun sehingga kita saged makempal wontening Masjid Al-Hikmah menika anggenipun nglajengaken kegiatan rutin pengaosan ingkang mangke menawi puasa sih biasanya ana pengajian esuk apa ora, Pak? Oh sore. Mbok esuk terus pada medang ayo ki ora. Ya, oh. Jenengan setuju mboten nek dana kena minggu pagi kaya iki Ahad pagi ora medang. Ya. Ini nek lagi ora puasa bener. Ya. Puasa gelenggem ya. Bapak Ibu sekalian, kembali kepada apa yang kita sampaikan, bagaimana jalan hidup orang beriman atau jalan hidup seorang muslim. Jalan hidup yang pertama dengan cara iman kepada Allah, itu di pertemuan yang lalu. Jalan hidup yang pertama adalah iman kepada Allah. Dan Allah sendiri yang memberitahu tentang wujud Allah. Dan Allah sendiri yang menamai dirinya sebagai Allah. Dan Allah sendiri yang mengatakan bahwasanya dirinya yang mengatur makhluknya. Bahkan dia memiliki nama dan sifat-sifat yang Allah sendiri yang menamai dan mensifati dirinya. Itu yang pertama, saudara sekalian. Jadi Allah tidak dilahirkan, tidak juga melahirkan. Allah Subhanahu wa taala dewekan sing dheweke jenengi awake dhewek. Lan hanya Allah saja yang boleh seperti ini. Masya Allah. Ini pertemuan yang lalu. Dalilnya dari Quran surat Al-A'raf ayat ke-54. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna rabbakumullahu alladzi khalaqas samawati wal arda. Sak temene Rabbmu yaiku Allah. Kang nyipta langit lawan bumi nang 6 masa. Khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyamin sumastawa 'alal arsy. Lan dheweke kemudian bersemayam wonten ing arsy. Allah dhewek sing ngomongaken. Dudu kaleng-kaleng, bukan ngarang-ngarang, bukan, Allah dhewek sing ngomongaken lamun dheweke semayam nang arsy. Nang Quran surat Al-A'raf ayat ke-54. Kemudian Allah ngendikaken yughsil lailan nahar. Kemudian Allah nutupaken malam kepada siang. Ya. Yadlubuhu hathitha. Dia menetupkan malam kepada siang yang mengikutinya dengan cepat. Wasyamsu wal qamar wan nujuma musakhkharatin bi amrihi. Ya. Dan dia menciptakan matahari dan bulan dan juga bintang-bintang di angkasa tunduk kepada perintahnya. Elingo sira kabeh. Allah ngendika kaya mengkono. Ala lahu khalqul wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Ya. Segala penciptaan dan urusan menjadi haknya Allah, Maha Suci Allah, Tuhan seluruh alam. Quran surat Al-A'raf ayat ke-54. Jadi yang memberitahu sendiri Allah adalah Allah. Ya. Beda dengan kita sing jenengi kita biyung karo bapane. Begitu. Ini. Makanya Allah panggil ketika seperti ini kondisinya akan segera puasa, akan menjelang puasa, Allah panggil hamba-hambanya yang beriman kepada Allah dengan ayat puasa. Ya ayyuhalladzina amanu. He wong kang padha iman kabeh kelayan ningsun lan kelayan rasul ingsun. Dalam tafsir Imam Al-Baghawi mengatakan ya ayyuhalladzina amanu maknane ana loro. He wong kang padha iman, ora cukup semeno, tapi wong kang padha iman kelayan Allah lan kelayan Rasule. Wahai orang-orang yang beriman kepada Allah dan Rasulullah. Angger wong diceluk, kulub, sapa jenenge misale. Ya, hei Ahmad, hei Ali, hei Umar. Angger pancen dheweke duwe jeneng sing kaya kuwe, semaur apa ora, Pak? Semaur. Ahmad, Nun. Ana kuwe mbok? Ali, Nun. Umar, kula niki. Kaya kuwe mbok? Allah kadang manggil dalam ayat, kalau di sini ya menunjukkan bahwasanya kalau ayat tadi ayat puasa yang saya sebutkan ayat madaniyah. Ciri-cirinya adalah dengan diawali ya ayyuhalladzina amanu, karena sudah proses dari menungsa sing menungsa pada umumnya kemudian menungsa beriman. Kalau ayat-ayat makiyah sing turun nang Makkah niku panggilane manungsa. He para manungsa, ya ayuhannas utawi ya bani Adam. Ya. Wahai bani Adam. Kuwi angger panggilan-panggilan ayat nang Makiyah utawa turun nang Mekah. Tapi ayat ini yang panggilan ya ayyuhalladzina amanu turun nang endi? Madinah. Menunjukkan proses dari menungsa sing pada umumnya, Bani Adam pada umumnya naik level menjadi seorang yang beriman setelah jadi manusia. Berarti manusia ge manungsa khusus. Mulane Allah panggil dengan ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, beriman kepada Allah lan Rasule. Hei manungsa, nun. Hei Bani Adam, nun. Hei menungsa inyong gie. Wahai orang-orang yang beriman, wong pada iman kabeh. Nun. Kutiba alaikumusiyam. Niki yang ngerti kaya kuwe maksudnya. Wong kang podo iman kelayan Allah lan Rasule, nun. Diwajibaken sira kabeh lamun pancen sliramu kabeh padha iman kelayan Allah lan Rasule, buktekaken dengan cara puasa. Maksudnya kayak gaya masuk apa ora? Maksud masuk mlebu wajib. Jadi aku ke nonton meleceh tafsir ke supaya apa? Supaya masuk hari panjenengan kabeh. Wahai orang-orang yang beriman, lamun sira kabeh bener-bener iman kelayan Rasul, buktekaken iman ira kabeh dengan cara puasa. Kaya dene wis diwajibaken kalian wong-wong sedurung ira kabeh. Yang sebelum kita Yahudi dan Nasrani. Di dalam kitabnya Ibnu Jarir At-Tabari dan Al-Baghawi mengatakan bahwasanya orang-orang yang sebelum kita yang sudah diwajibkan puasa adalah Yahudi dan Nasrani. Maka ayat ini maknanya, wahai orang-orang yang beriman kepada Allah dan Rasulnya, kalau pancen betul panjenengan beriman kepada Allah dan Rasulnya dengan benar, buktikanlah dengan berpuasa. Sebagaimana Yahudi dan Nasrani dulu pun sudah pernah diwajibkan berpuasa. Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Diharapkan sesampunipun panjenengan puasa teman-teman, maka Allah akan menjadikan kalian diharapkan menjadi orang yang bertakwa. Maksudnya kayak apa? Maka kembali kepada jalan hidup seorang muslim adalah yang pertama iman kepada Allah. Ini iman kepada Allah. Karena Allah sendiri yang memberitahu tentang dirinya. Dan iman ini tidak boleh dikotori dengan perbuatan yang lainnya, seperti kesirikan. Dan iman kepada Allah memerlukan bukti. Dan bukti yang paling dekat ketika panjenengan seminggu lagi atau sepekan lagi ke depan adalah bukti dengan membuktikan diri iman panjenengan kepada Allah dan Rasulullah dengan cara apa? Puasa. Bisa nggak membuktikan iman dengan menikah? Bisa. Karena nikah itu perintah Allah dan Rasulnya. Ya ma'syaras sabab, hei para pemuda. Nun apa ora? Ya kaki-kaki apa pemuda sih? Oh, no. Ya ma'syaras sabab, hei para pemuda. Nun inyong nggih. Manis tata'tum, sing sapa wong sira kabeh padha ya wis ba'ah fal yatazawwaj. Angger sira kabeh wis pada mampu ningkah maka gagian pada bojo. Rasulullah ngendikaaken kaya gue. Ini perintah contohnya. Ya, membuktikan diri contoh keimanan dengan menikah, membuktikan diri iman kepada Allah dengan puasa, membuktikan bukti iman liane apa Pak Bu? Hah? Hah? Man amana billah wal yaumil akhir wal yukrim jarah. Contoh, membuktikan keimanan dengan mempergauli tetangga dengan baik. Siapa ora? Sapa wong iman kepada Allah lan yaumil akhir, maka dheweke memuliakan tetanggane. Ana apa ora sing gawe satur karo tanggane? Ayam ngendong be ora oli. Ayam ngendong jen ora oli, Pak. Nembeke tetek ayame ora oli, Pak. Apa maning sing du? Ya. Panjenengan tau kendongan ayam? Ngendonge ora awan ora wengi maningan. Esuk-esuk logok wis ngendong. Ayame dewek kalah, kesuh apa ora? Nganti kan wetenge lara ya bener. Dedek oli ngudak kesel-kesel kok malah tak tinggal sedela, malah ngerti-ngerti pelencing wis subung. Astagfirullah. Ini contoh bukti keimanan. Makanya Allah Ta'ala mengatakan, ini kita masih membahas tentang keimanan. Belum sampai hal lainnya. Masya Allah, ini penjelasannya panjang. Sampai Rasulullah SAW mengatakan dalam hadis riwayat Ibnu Majah, man soma Ramadana imanan. Muncul maning ayat iman. Nah, hadis riwayat Ibnu Majah. Kata-kata iman muncul maning. Sing sapa wonge ya berpuasa karena iman. Barang siapa yang berpuasa karena iman, berarti ana sing puasa karena sanes iman. Ana apa ora? Contoh puasa karena apa? Diet. Ana mbok? Puasa karena apa maning? Karena weton. Ana apa ora? Ana lho, Pak. No, kok wetone apa? Oh, puasa nih. Ngoten rezekine akeh. Contoh. Ana dalile neng kitab Primbon Jayabaya. Ana darani langka dalile ana, Pak. Tapi kan siki wis up to date. Masab denggo terus kaya gue lo. Ya nyong ya ora lagi nyalahna sing nganggo ora, demi Allah ora, nyatroni ora, gebuk apa nantang gelut ora. Tapi siki kan wis up to date, WhatsApp wis ditemukan, TV ditemukan, Facebook ana, Instagram ana, Twitter ana, up to date mbok. Kaya ngene kitab sing lawas masih denggo yen den wis up to date aring Quran. Karena Quran gue wis ora mungkin bisa update. Maksud ora? Sing paling update ya Quran. Maksudnya gue. Berarti Pak, berarti nyong ora olih nganggo Oh ya podo-podo kono, gue pilihan urip. No, kombok arep karo si Surti, kok tak ketung ya. Menem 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 menem. Oh, kita ganjil gitu jelas ora jodoh karo kae. Ya bodoh-bodoh nganggo kue ya ngono. Nyong lagi ora nyegah ora mbok. Mbok nyong lagi ari ngene mlanggrangi wong juga ora. Tapi mbok kita nganggo Quran sing wis update. Bahkan lengkape Quran lan hadis. Pak nyong meluni Quran lan hadis ya bener. Pemahamannya siapa? Pemahamannya dewek. Oh. Contoh ayat Quran sing medeni angger ditafsiraken menurut uteke nyong lan rika pada. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Quran surat As-Saff. Apakah kamu mau aku tawarkan perdagangan yang kamu tidak akan merugi, orang bakalan tuna selawase? Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yaiku kamu berperang di jalan Allah dengan harta dan dirimu, dan itu lebih baik bagimu bagi yang mengerti kalau kamu mengetahuinya. Kalau letterleknya alat ayat ini perang karo wong ala, tanggane ala, kampleng. Oh. Kiye letterleke tapi anger diwaca letterlek tapi kudu nganggo hadis. Kudu nganggo salaf. Maksudnya salaf ki apa? Wong-wong sing nafsiraken Quran disit sedurung kita pada lahir, yaiku sahabat. Maksudnya kayak gue. Ya. Seperti itu. Jadi orang nganggo karepe dewek. Ya. Bahkan anak ayat sing ngeri Pak angger pahami nganggo uteke dewek. Ya. Sama hakimi sholatu li dzikri. Tegakkanlah sholat dengan berzikir. Angger sampai ada sebuah aliran sing mahami ini, kalau sudah ingat ya, tegakkanlah sholat dengan mengingat, angger wis eling karo Gusti Allah dianggap wisol sholat. Salah paling. Makanya kenapa bahkan tadi ada Quran, ada hadis, ada pemahaman para sahabat. Kayu jane maksudnya Pak. Ya. Saya ingin menyampaikan seperti itu. Ya, bukan karope dewek, bukan. Ya. Apa maning siki Pak puasa karena miki weton? Iya, tapi ora up to date. Ya, ora up to date. Begitu ya. Contoh ana nang kitab primbon gue, contoh angger cecek gigal gigali gue berarti dheweke arep bakalan apes. Padahal sing apes miki ceceke. Gigal, mending gigal gigali panjenengan. Gigal aring bak kecemplung mati apa ora? Mati. Bacin banget dening sumuran apa? Wah, batang cecek. Jan, contoh ini Bang. Maka ayat ini betul. Sampai menjadi bukti sebagaimana jalan hidup seorang yang beriman atau jalan hidup seorang muslim. Yang pertama iman kepada Allah dengan bukti berpuasa. Sampai Rasulullah mengatakan dalam hadis riwayat Ibnu Majah, "Man shoma Ramadana imanan." Sing sapa wonge berpuasa karena iman, wahtisaban, lan mengharapkan pahala dari Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Maka Allah hapuskan dosa-dosanya yang telah lalu. Tapi puasa, maka di sini ada 6 sampai 7 langkah untuk membuktikan diri iman kepada Allah dalam bulan Ramadan. Pertama, puasa sing bener. Puasane bener, bukti imane bener. Ulangi. Puasa bener membuktikan imane bener. Ana apa ora, Pak, sing puasane ora bener? Nginum. Nah. Contoh puasa sampai Jabir ibni Abdillah mengatakan, "Idza samta ahadukum," dalam tafsirnya, dalam beberapa kitab yang dituliskan oleh para ulama, Jabir memberikan nasihat. Jabir bin Abdillah, sahabatnya Nabi. "Idza samta ahadukum falyasum sam'aka wa basaraka wa lisanaka anil maksiyah." Angger sira kabeh pada puasa, ora mung mangan karo nginum tok, tapi puasa sira kabeh, puasa kupingmu, puasa pula matamu, puasa pula lesanmu. Masya Allah di sini. Bukti puasa sing bener, urung mengko bukti-bukti liane. Tek leceh cut siji. Bukti iman yang benar dengan cara puasa yang benar. Contohnya tadi kata Jabir bin Abdillah, apabila kamu sedang berpuasa, berpuasa pula telingamu. Berarti ora ngrungokna kecuali sing apik. Apik. Tapi apik kok kaya krungune kok lagi pada padu tanggane. Apa? Ngrungokna padu tanggane? Ini enggak boleh. Gosip artis sing paling siki lagi apa kejenengane ke yo? Aku krungu Ali karo Hairunisa apa yo? Misalnya kayak sing jadi lagi viral. Dirungokna golet-golet. Lagi puasa golet-golet berita. Ana apa ora? Lagi puasa golet-golet berita. Ana wonge nang endi? Nang masjid kiye. Astagfirullah. Contoh sing lebih perek malah golet beritane tanggane. Tik, wis krungu apa urung? Urung. Aku tuh wis krungu disit. Oke, tak omongi. Oh, kaya gue. Aku mbek tau ketemu kaya pancen kaya gue, pancen ora bener kita. Ini contohnya, kudune lagi puasa malah degongi. Ki ora bener. Jijibat yakin wong kaya gue kowe. Ana lho, Pak, wong kaya gue, Bu. Ana. Padahal masalah apa kiye? Kuping. Astagfirullah. Berpuasa telingamu, berpuasa matamu. Apa ta ora, Pak, puasa mata? Mboten, oh ujare ibu-ibu ta mboten. Weru wong kaki-kaki kaya iki panjenengan rumangsa sebagai suaminya apa bukan, Bu? Geding temen kaki-kaki. Tapi angger bapak-bapak, nun sewu, ya ibu-ibu tak takoni maning. Angger panjenengan weru bujang nom kaya gue, kaya nyong bujang nom kaya iki. Oh, iya. Nom, delengang sedotan maksudnya kaya gue. Nom, anaknya wis 8, bojone ya wis nginum, waduh mairi kan serampang malah sejen maning. Tapi seger ki anget kok yakin nang gulu ke sendelup kaya gue lho. Penak. Jadi ke panjenengan anu ora paling ndi ora, Mbok? Maksudnya nyong ke ceramah tegawe ngeselo supaya panjenengan pada paham. Mbok panjenengan ngesrak utawa pengen hajat ya nun sewune. Jan aku weteng lara banget ki ustaz ora rampung-rampung. Jan kemudian kaya gue lho wis ndedel banget jan ora man ora. Wis suwi saya. Maksudnya iki nyong mendingan izin nggih, ikhlasnya panjenengan. Ikhlas nggih? Iya kaya kuwe. Berarti ki lanjut? Iya. Coba tejeng maning ya. Balik kepada ini. Pak, Bu, panjenengan Bu, weru bujang nom rumangsane lanange apa anaknya apa putune? Anaknya. Pak, anger panjenengan wong kaki-kaki kaya kuwe, weru perawan nom rumangsane bojone apa anaknya? Bojone. Angel kita bisa angel ke. Angel wong lanang pancen angel ke. Jen ngepan-pan aja Allah ngene ke dadi bojoku ta ya Allah, kayane nyong dadi wong bejat temen nang alam dunya kaya kuwe. Padahal untune gari loro. Wis kayak terwelu. Ya Allah. Jadi ini bedanya laki-laki dan wanita, laki-laki dan perempuan, bapak lan ibu. Bedanya begitu. Kalau ibu-ibu sing paling kathah sekang kuping lan lambene. Tapi yang wong lanang paling akeh sekang. Buktikan iman panjenengan dengan cara berpuasa dengan benar. Contohnya ora usah golet-golet. Golet-golet. Jen ini kayak ora liwat-liwat ya kuwe. Kayong wingi kayong livenan abang banget yang pengen weruh kayak. Oh. Mengko delamaning bukber, jen aku tak ngenteni ini kayak liwat lah. Astagfirullah. Jangan sampai utawa golet-golet. Ya, siki kan zaman Facebook, zaman apa, zaman video, zaman reel, apa bae ana nang kono golet-golet ngujak lagi ala golet sep karo golet iki delengan. Kenang delengan pak cuci mata. Oh. Ya. Sing belan teko omongna contoh ayam udag-udagan. Wah. Jeneng kaya kuwi yo. Geh, deleng batire maning. Lah, lagi wegah-wegah malah ditidokna nengko. Ini astagfirullah. Apa maning ya panjenengan duwe batir reuni neng WA. Panjenengan duwe batir reuni, batir alumni. Oh, wis ora duwe. Tapi ana sing duwe, Mbok. Kadang ana sing belan sarunen, Pak. Belan sing saru ke ana, Pak. Maksudnya panjenengan kan wis ora doyan maring sing saru ya, Pak. Messi. Aja. Astagfirullah. Maksudnya cokan kayak kuwe kok. Nang WA nyong grup SMP sih ana sing ijik ngupload gambar apa kayak kuwe lagi jiplong. Lah, nyong lagi ngedap-ngedap ndeleng ki upload kayak ki ujarku gambar apa malah jan numpang lagi kayak kuwe jijik banget lah. Safiro. Ini contoh. Makanya betul kata Allah, puasa itu membuktikan keimanan. Sikap kita kepada tetangga membuktikan keimanan. Apalagi tadi? Ah, contoh-contoh yang saya buat? Eh? Memiliki sikap kepada tetangga. Apalagi? Eh? Menikah. Ya mbak. Udah jeneng beke mikir jam kok kelalen. Astagfirullah. Ya. Ya Allah, pancen wis kedul sih yo. Ya maksudnya nyonge kaya kuwe kari rika tok kaya landap. Apa maning barang duit kuwi disit dewek kaya kuwe ya. Landap wae kuwe. Astagfirullah. Ini contoh bukti keimanan. Man amana billah wal yaumil akhir wal yukrim jarah. Sampai demikian. Ya. Ini bukti keimanan. Puasa dengan benar. Bukti keimanan traweh dengan benar. Pak, berarti ana sing trawehne ora bener, ana apa ora Pak nang kene? Ana. Mulane Rasulullah ngendikaken man qoma Ramadana imanan. Barang siapa yang menegakkan bulan Ramadan, menghidupkan malam bulan Ramadan maknanya dengan iman dan mengharapkan pahala dari Allah, Allah akan hapuskan dosa-dosa yang telah lalu. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Imame kurang kopet. Nembeke krungu amine dawa tok bae kurang apa? Kopet. Ana apa ora wong sing ngrasani neng ati aring imame sing dolog, ana apa ora, Pak? Astagfirullah. Nang masjid kiye. Oh wes tra. Nang masjid kiye. Ana, Pak? Astagfirullah. Padahal namanya waladhdallin. Terawihnya kita jelas kayak udah gitu. Tawa. Ini padahal Rasulullah ngendikaaken siapa yang berpuasa. Bahkan hadis yang kedua, barang siapa menegakkan malam, menghidupkan malam karena iman kepada Allah dan mengharapkan darinya pahala, Allah akan hapuskan dosa-dosa yang telah lalu. Ada nggak terawihnya? Karena bukan iman udah terawihnya kue ora bener, ada ternyata. Bahkan nganti-nganti sedurung salam bae. Jen imame ya murid celinguk tok, ngapa suwe teman. Dadak ngapa wong yang wis rampung oli maca kok imame kaya ora celinguk-celinguk. Padahal mung garin jelinguk, Pak. Ana sing ngrasani nalikane arep jelinguk, Pak. Ana inna ini. Gue mikir nembeke waladhdallin amin. Ki wis gari rampunge ngrasani maning. Imam dolog banget. Jan. Ki nyata apa ora, Pak? Jan nginum dingin kita. Sampai-sampai ketika dia membaca suratan setelah waladhdallin amin, maka kemudian dia membaca suratan Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada. Cek. Ngepyek, Pak. Ana sing ngepyek. Ngepyek karena apa? Dawa. Giliran Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Beger, Pak. Beger. Aduh. Ana sing aja gue. Lemes kayaknya. Siji, buktikan iman dengan puasa dengan benar. Buktikan iman dengan apa? Terawih dengan benar. Terawih sing bener sing kaya miki gue, Pak, Bu. Astagfirullah. Ar kaya gue kait nembeke labuh tekan arep salam kaya gue gunane ya Allah malah jengkel karo imame, bahkan nang jroning ati nganti ngomong kaya gue. Jen imam kaya kita jene aja tekan nggo gawe kena. Gelet sing kopet nggane ana apa ora sih? Astagfirullah. Apa maning wis ngeleng-eleng ngadege suwe kemutan barang nang omah. Astagfirullah mau koleke ki urung ditutup. Aja-aja ki ana semut pudake kadang bajin ning nang mangan ki jan kaya langu kaya astagfirullah. Ki kepri ora setraweh sisan. Ora sepuasa sisan kaya gue. Ya, maksudnya gue dolanan sih temenan sing serius, Pak. Bu, ya. Dalam buah puasa panjenengan kencot karo kepengen nginum tapi oleh-oli ganjaran. Dalam buah panjenengannya terawih batir kesel panjenengan kesel, batir salam panjenengan salam, batir lapu panjenengan lapu, batir bubar panjenengan bubar tapi ora oli ganjaran aja temenan. Wis, aku arep nang darat nang banyu, arep dawa arep cendek, imame kaya ngapa rupane tek tut buri. Tapi sing kira-kira ya, imame dilalah salah ya tut buri. Sah, dening ngadeg maning. Misale kan ana sing imam kaya kuwe nembeke serokangat ijik-ijik assalamualaikum misalnya. Utawa nembeke labu Allahu Akbar, ternyata deke langsung tahiyat. Langsung tahiyat karena kelalen. Oh, nyontar melu imam. Melu tahiyat yo ora bener. Ora apa-apa tenggunane ya dadi nyugag serokangat. Oh! Dadi bali ya. Malah takon-takon. Nggih, sing trawene kobet sih nang ngendi? Masjid Al Hikmah. Oh, Al Hikmah. Baline si jambira nang Al Hikmah tas 8.30. Loh, ngedap lah. Sing kira-kira 7.30 sih nang ngendi yo? Ana wong aja gue. Ngedapi banget. Astagfirullah. Ini kembali kepada apa yang kita bahas. Jalan hidup seorang muslim adalah iman kepada Allah. Iman kepada Allah dibuktikan dengan tadi berpuasa dengan benar. Yang kedua terawih dengan benar. Ya, Masya Allah. Berdoa dengan benar. Yang ketiga, tempat yang paling atau waktu yang paling pas di bulan Ramadan ketika berdoa itu di tiga waktu, Pak. Satu, ketika sahur. Ketika apa? Sahur. Madange sing santai ora usah banter-banter. Ya. Karena sahur iki lebih utama sahure daripada baca Quran karena ada hadisnya. Tasahharu fa inna fi sahuri barokatan. Makanlah sahur kamu karena di dalam sahur itu ada keberkahane. Ngolet keberkahan gampang sih. Ora, mulane mangan sahur ora enak. Mangan sahur ora enak, anak ayam nglegarang tapi ora kepangan karena apa? Ora Tapi ana perintahe. Ya, makanlah sahur kamu karena di dalam sahur itu ada keberkahan. Maka yang ketiga, setelah membuktikan dengan puasa, membuktikan dengan terawih dengan benar, kemudian yang ketiga ora sekemaki dengan cara makan sahur sing bener. Olah nyontok ada kuat iki. Ya, mau tangi jam 6 ya ora apa-apa kadar mesti bisa subuh iki ora sahur. Ya, astagfirullah. Ini yang ketiga. Ya, yaitu makan sahur. Ini bukti, Pak. Kemudian yang keempat tadi sudah disinggung di awal, doa. Doa ada tiga tempat yang paling pas, tiga waktu yang paling mustajab di sisi Allah dikabulkan, yaitu doa ketika tadi sahur. Ya, antara waktu-waktu itu, ya Allah, aku cenderung bojo-bojo kayak kepriwe ya Allah. Cen kakian. Mudah-mudahan si kain ini kain nampani nyong misalnya ya Allah, tetap misalnya ya. Tapi aku ngeliatnya ini kok. Perawan. Ini contoh, Pak, ini contoh. Contoh liane donga-donga pirang-pirang. Ki nyontoh sing paling enteng maksudnya. Ya, donga pengen ningkah misalnya. Donga pengen anak misalnya, donga pengen rezeki misalnya, donga pengen nyaur utang misalnya. Kuwi kan sing paling umum. Paling panjenengan duwe masalah apa sih jane, Pak? Bu? Duwe apa ora? Akeh malah. Cokan donga. Dongane nek lagi ora duwe masalah donga. Oh, dongane nek lagi duwe masalah rok. Oh. Ya wis bodoh-bodoh kita. Ini lagi sahur. Yang kedua lagi apa? Lagi puasa, panas ngeleng-ngeleng, kencot banget kepengen nginum, panjenengan menyatukan dua tangan, jaluk karo sing gawe urip. Ya Allah, Paringono ngampura ya Allah. Angger teng karo bahasa Arab. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana latarhamna lanakunanna minal khasirin. Kuwe angger apal. Angger ora apal maknane pada bae, ya Allah ngampurina aku, ya Allah ngampurina aku. Teng ngampurani ya Allah, aku njaluk ngampura karena sliramu ya Allah, centeng ngampurani temenan, aku wis ngajok temenan. Angger sliramu ya Allah paduka sing dudu ngampurani aku, lep sapa maning siap ngampurani aku ya Allah, aku njaluk ngampura temenan. Kaya kuwe. Ki Rabbana dzalamna. Angger ora teyeng. Ya. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ya Allah, angger aku ora nguja ya Allah teng ngampurani aku sekang keruputan-keluputan sing aku anu ora kemaha. Contoh, angger ora teyeng ora teyeng mikir Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Gitu ya. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Masya Allah. Ya Allah paringono saka sisimu ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina, dari pasangan-pasanganmu jodohku ini, min azwajina wa dzurriyyatina, lan anak keturunan aku. Jadi apa? Qurrata a'yun, penyedap mata, penghibur hati. Masya Allah. Nek ora teyeng, nganggo bahasa Indonesia olih, bahasa Jawa olih. Begitu. Dongan nalikane mengeleng-eleng puasa, ya Allah, weru pecakiran bae ya Allah ketegian pada buangin ngene iki kepriwe? Misale ana kecambahe maning astagfirullah eman-eman banget. Misale kalat kelit kalat kelit. Jam 11 awan ana wong gawa kresek bat ngesol sepatu ben darani panganan. Kresek ireng eta gawa mantes-mantes gawane pelem dean. Ini. Jadi gitu. Ya. Masya Allah. Lagi puasa donga. Ketiga lagi arep buka. Gari bukane tok tong tong jel panjenengan junjung tangane jaluk karo sing ngarsa dalem Allah Taala, insyaallah tekabulaken. Ya Allah, apa bae sing panjenengan. Bukan ngabuburit, bukan. Pak nyong lihat sep lah ngabuburit tadi ngana-ngana. Jangan. Olih tuku panganan, sederma tuku panganan. Ya, orang golet sep. Saya usul begitu. Karena apa? Bok ambrol ganjaran puasane. Ketemu bakul pelem livene kandel. Ya Allah bakul pelem. Mas. Astagfirullah. Hah? Contoh bang, bakul pelem. Nang kene bakul pelem ayo-ayo para sih. Oh langka bakul pelem. Oh. Bakul pecel sih ana para. Ayo Pak, bakul pecel. Pada dandan apa ora sih Pak? Dandan. Mulane ora sadandan ya kena. Lha mbok darani kepriwe Pak kaya kuwe. Ya, ini bakul pecel. Biasanya nang kene sana bakul apa bae Pak? Eh? Candil, oh iya, pecel. Terus apa maning? Nasi uduk, apa maning? Kolek, apa maning? Rucuh, serabi. Ya, gorengan ana. Gorengan. Mendoan ana. Ayo-ayo ora bakule. Aja. Mak, ngana kok sing tuku ngana lah. Ketemu bakul pecel aku jen ora kuat. Mbok ganjarane ambrol ya kuwe ngana. Priwe sih jeneng wong lanang kaya kuwe? Malah ngomahi kaya kuwe. Kiye lagi menjaga diri dari dosa, ora sedebekis, Bu. Kadar bakul pecel buku. Kadar bakul pecel nanang kan wadon. Tegesan salahnya tegesan be ana bae sing nutur maksudnya kaya kuwe. Apa maning wong wadon ya senajan nini tetep keton ayu nginum. Lulu ah coba. Ana sing arep ngejogi ya kebenaran maksudnya gitu. Ki jam 7 lebih 4 menit deneng. Alah. Kiki kita kudu rampung gagian. Ya. Nyong minum disit tapi. Bismillah. Terakhir, Pak, tadi buktikan keimanan. Karena jalan hidup seorang muslim yang pertama wajib atas dirinya iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ini menjadi kunci kesuksesan panjenengan. Kalau enggak beriman kepada Allah, maka seolah-olah dia tidak punya jalan hidup. Ya, ini diambil dari kitab Abu Bakar Al-Jazairi, namanya Minhajul Muslim. Ya, saya ngutip tema kajian ini. Ada kitabnya, luas banget. Yang pertama, iman kepada Allah itu sebagai jalan hidup. Dan buktikan keimanan dengan cara tadi yang paling dekat adalah puasa dengan benar. Matanya puasa, ora usah ndeleng bakul pecel, ora usah. Ngrungokna wong cerita, wong padu banget, ora usah ngrungokna, ngeliat gosip, ora usah. Yang kedua, terawih dengan benar. Ora usah jorok-jorokan bocah. Ana bocah ora sing ngene? Ana panjenengan tau dadi bocah? Delajig apa ora? Delajig. Apa delajig kan nangel kaya kuwe. Kaya nyong gano, ya cilik wong jenenge cah cilik kaya kemunane nyong kadang ndelok cah cilik kegugu dewek karena apa? Nyong bekanu kaya kuwe kaya kuwe. Ana wong jiplong lagi sujud sogok kaya kuwe. Nyong sujud maning jane nyong kaya kiye. Jane nyong kaya kuwe. Neng bae kaya kuwe. Siapa sih jane sing nyogoki? Kok ya sujud maning sogok. Iki maning. Jan. Ge lacik jenengane bocah. Ya tapi ngene tua-tua kaya panjang kaki-kaki sogok-sogokan ya kira-kira bae lah. Ya jadi bocah tolong lah ya sing bener oleh terawih. Ini ya. Terawih dengan benar. Miki makan sahur. Donga sing bener. Ini insya Allah panjenengan sukses ya keimanan dan memiliki jalan hidup yang benar. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم karena wis jam 7.06 mbok keblandrang mongko panjenengan pada macul pada meme ya mongko malah kecugak waktune gabah mongko pada cingis malah cilaka maning ya. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Ora maksud peang penjolan nang ngarepe panjenengan nggih, ki anu apa anane nyong ngomong. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.